sing semangat. Ngono to, Pak? Lho, jasa pelayanan publik kan wis buka to, Le. Mosok ngono dadak digenahne lho. Kok dadak anggone iki to, Pak? Lah kan kaya kowe wingi kae lho, Le. Ngene iki sing jenenge semangat baru. Hubungane semangat karo dandan cara ngono kuwi apa, Pak? Tak kandhani ya, Jo. Sing jenenge semangat kuwi menggambarkan jiwa yang membara. Kok jawabannya tangan ngendi-ngendi to, Pak? Bungane lho apa? Jiwa yang membara kuwi bagaikan supporter bal-balan mendukung timnya. Ayo, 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 gol! Ngono kae. Kartu merah, silakan Anda keluar dari lapangan. Oh, malah ngusir. Ngusir males, ngusir galau, nambah semangat. Jane iki yo mung tulisan lho yo. Ning kok ning ati nambah semangat. Najan niku mung tulisan. Ning nek sing menehi niku tulus lan dilambari rasa sing semangat. Gelem ra gelem rasa semangat sing menehi niku dadi nular teng awake dhewe. Nggih, Pak Leres. Pun buka to niki? Sampun, Pak Leon. Sip. Ngeten, Bu. Ampun banget-banget menggalih sing wis. Sing lagi lan apa sing bakal dumadi. Mergo enten pepatah. Sing wingi niku lelakon, sesuk niku wewadi. Lan sakniki niku anugrah. Mula kudu ngucap syukur saben dinanipun. Merga bendina niku anugrah. Sing semangat nggih, Bu. Nggih, Pak. Sampeyan iki meh dadi atlet to. Nek gerahan ngene iki apa kudu atlet to, Mas? Biasane kan nggih ngoten. Iki ora biasa ade kok. Luar biasa berarti. Oh, anu. Anggo telur no. Anggo telur piye to, Mas? Jare ora biasa. Nek biasa kan ora nganggo telur to. Luar biasa kan nganggo telur ya. Sampeyan ora cetha kalah karo candi. Maksude? Lah wong candi we cetha kok sampeyan ora cetha. Lah wong sing luar biasa ra cetha edek ten lho. 2-0, 2-0, 2-0, 2-0. 0. Sing podo semangat dianggap 0-0. Iki podo-podo nglalekke masalahe. Tetap semangat. Hah. Wah. Dengaran wangi, Mas. Lah aku iki biasane ora wangi to, Dra? Biasane sampeane ambune basem kok. Oh, lah. Dra. Dene iki aku wis semangat banget iki apa ya, Dra? Ya ngopo, Mas? Rasane iki bangga ngono lho. Ketika aku iso ngeki sesuatu nggon gaweanku iki rasane. Sip. Jaman gue wingi langsung di inisiatif pesen, Mas. Ya sorry, ada 55N. Nek kon gawe senenge wong liya, kuwi mesti selalu mempunyai inisiatif. Mesti iso gawe suasana kuwi beda. Kok genah? Ya genah no. Suasana beda iki beda sing piye? Semangat. Ora pengen iki, Mas. Ya iya no. Sip, Mas. PD-mu terlalu bersemangat. Oh, dikos ini. Kiki terus yang nancangi ke piye. Kok mau disawang tok arah nyekeli batuk tau, Dek? Ini kaya akeh tenan lho, Bu. Lah wong ya pirang-pirang dino bar tutup tau, Dek. Ya wajar tau, nek gawean ini langsung sak umbruk.
Hehehe, gawian ki ditandangi. Ora mung disawang tok. Jare ndek iki semangat. Lah kok beda karo ndek wingi? Lah niki jenenge sinten, Bu? Mbak Asih A. Wah, ayen ngoten kudu dadi terkesik lho, Bu. Mergane pirang-pirang dina ora pun prei to. Mungkin nek diantu-antu mesakne, Bu. Jagani nek selak dinggo. Kulo terkesik nggih. Satu, dua, satu, dua. Semangat ora mutu. Saya ketemu. Kita mulu tuh bahas nopo tuh bu niki. Gue tuku lawo. Mengko momon karo dik bugang ditukok ke sisan. Tinjeringan sama lu ya bu. Yo rodok. Nah, neta saya rodok, buat mending belanja mawon. Masak, sakit ngirit, terus dadine akeh. Mas, ya kesuwen. Mengko nek wis tuku lawo, wis teko kan ibu sedeng luwe. Ora mung rodok. Lah nek kowe dadak masak, isih ngenteni. Ya iso keluwen no, betul. Ya bedane luwe tenan, kalih rodok luwe niku napa to, Bu? Alah, kuwi kangen takon lho. Kono gek budal tuku kono. Jenengan tuku-tuku ngeten iki berarti mboten namung rodok luwe. Ning luwene nganggo banget. Jenengan iku ngerti mawon to, Bu. Mon, matur nuwun ya. Tulisan iki wis gawe semangat Ibu. Nggih, Bu. Bismillah. Semangat iki bakal kula jaga. Masa apa? Wong kok jare semangat ora ngangge klambi suporter bal. Mas. Kowe. Harapan sik. Wah, cocok lho. Wah. Wah, aku sih jiwae to, Dik. Loro-loronan barang. Sing tak senengi saka kowe iki dhewe. Terlalu berlebihan. Jadi, sing siji iki lek bogang. Apa? Harapan sik, Lek. Dadi no. Wong jero lak no. Ini buat cumi ini benda. Kalau rombong itu benda lengkap ini. Wei lu man, semangat ni ngaco jaga ke. Bisa aja. Aku mbak nera oke to. Ngono gue aja jaga ke mintul. Bagi yo belajar orang mbak ngaco mesin ni. Ah, wah, eh, ini mudah mura. Aku bangga mengajung bayar uang pelir. Aku belajar mintul orang ke mesin. Ya ora mungkin nyatane aku ya ora wetu kok. Lah kon merupi wong kuwi dandani kawa tok. Ya dandan-dandane sak ora-orane aku kok ya krungu to, Mas. Lah kan kowe tutuk-tutuk, Lek. Lah ngen kan suarane ora banter. Lah rumang tamu mesin apa enak speakere? Enak, Lek. Suarane banter. Ya banter no, wong stereo kok. Dicolokne HP iso apa ora? Ya iso no. Regane piro? 150 nganti 200 paling lek. Ya wis aku pesen aku wae, Is. Yo nek aku pas kulaan oleh. Lek. Lah kok dadak tuku speaker e? Lho ngopo to, Lek? Tak nggo rungon-rungon ning omah. Bange aku ngrungokne suarane bojoku sing mare ra semangat blas. Agur. Mereke opo to, Is? Ketoke rego sakmono kuwi. Mereke Simbah. Eh?
Simbah? Habis tua no, apa bisa banter? Ya iso. Ini gak iso depan banter mas. Ini ada banter lah gayeng no jo. Kok ambil bahannya tonggo-tonggo bi? Ya alhamdulillah nek seneng. Matur nuwun lho. Matur nuwun karo aku ngopo? Ya mergo inisiatifmu to. Semangat baru tadi muncul meneh. Mbok wis biasa wae kowe iki. Aku ya matur nuwun karo sampean yo, Lek. Lah ngopo matur nuwun karo aku? Lah kan wis ngenehi semangat ibu. Emah. Ngomongi ngopo kowe? Lho, nek matur nuwun karo kowe rak ya wis sak lumrahe to, Mon. Lah nek matur nuwun karo aku ya ora pas lah. Lah kan wis ngenehi semangat. Lah nek momon rak enek wujute. Lain semangat kan renek wujute. Mula aku ya mo diucapke matur nuwun. Bu RT. Momo ya mlayu tok ning rantuk banan bar. Ya sekilku ra ketok no. Ya ketok ora ya. Lah terus pamrihmu dandan ngene iki ngopo? Ben semangat tok. Semangat ngopo? Semangat nyambut gawe. Lah kan ketok. Apane? Semangate iki lho. Ora ya. Lah semangat nyambut gawemu kan ketok to, Lek. Nek nyambut gawene kuwi ketok, Mon. Nek semangate iki ora ketok. Lah ta tapi? Wis. Omongane karo wong ngeyel kuwi percuma. Sing anyar lelakon sing wingi kadang kala pancen angel dilalekne ning kabeh kudu eling lelakon sing wingi kuwi wis kelakon lan lelakon kuwi wajibe dilakoni aja nganti sing wis kelakon dieling-eling maneh ing wektu iki ning nek kepeksane kelingan kudu dilawan nganggo semangat anyar.